Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi tahirin wa ashabihi mujahidin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratil mukarramin wal mukhtaramin, para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, para asatizah sedaya ingkang kawula mulyakaken, Bapak Kepala Desa Rembul ingkang kawula hormati, panitia pembangunan Masjid Jami Al-Ikhlas, mudah-mudahan panitiane ikhlas. Allahumma. Panitiane ikhlas napa mboten? Ikhlas. Masyarakate kula khawatir bukan ikhlase kebablasan, Bu. Ngertos mboten, Pak? Ikhlas kebablasan kuwe sawise mbangun karena duwite akeh mlebu ning masjid, ora gelem niliki masjid. Jawabannya apa? Ikhlas. Bukan katon jariahe nyong dadi suka ora merek ning masjid. Ikhlas ya ikhlas aja kebablasan ya Pak ya. Allahumma. Bapak-bapak, ibu-ibu masyarakat Rembul ingkang alhamdulillah pada malam niki malam yang sangat bersejarah, di mana malam niki malam yang dinanti-nantikan selama puluhan tahun, puluhan tahun ngerancang masjid Rembul niki. Kula kemutan tahun 95 bewis tuku semen. Kayungnya berarti wis 26 tahun ya Pak ya. Sing bareng mulai mikir kosi dadi kosi resmi, alhamdulillah. Wis mbok 26 tahun, mbok 50 tahun sing penting dadi. Alhamdulillah. Masyarakat Rembul sedaya ingkang kula dongakake, mudah-mudahan sawise masjid dadi tambah barokah, kasabe diparingi gampang, sing tani sukses. Allahumma. Wah, sayure murah, kole murah, mengkrenge murah, nang patek maning ya Pak ya. Kayang pan guandalan apa kie saya kita iya Pak. Mungkin lu yakin yang namanya masjid begitu selesai rampung sampean diurusi masjid, insyaallah Allah akan membukakan kepada kita pintu keberkahan. Amin Allahumma. Sing tani insyaallah tambah suksese, sing dagang laris dagangane. Allahumma. Bujang sing durung payu-payu perawan sing durung laku-laku ya kira laris, kira pada payu ya Pak ya. Allahumma. Niki alhamdulillah kula muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala pada malam niki karuan deleng jam ya kayong wis bengi. Pun dalu nggih panggih. Tapi singarane anggere genjerang-genjering yang joke suka ya kuat.
tapi sing ngarane wong ngaji ta beda. Benten nggih. Kadang-kadang sampean wong sing duwe pikiran, panitiane anak-anak bae wong esuk bepan pengajian gedean, ku ana pengajian cilikan apa. Nggih mboten? Cuman kadang-kadang pengajian gedean karo cilikan kuwi mending cilikan, Pak. Nggih mboten, Pak? Sebab napa sing ngarane pengajian gedean kuwi kadang-kadang mboten ningali isine pengajian, intine pengajian mboten ditingali, cuman kepengin weruh wonge tok. Wis aja keprok, Pak. Kinterani darah. Sampean kayung ya apa? Kuwi biasane. Sebab napa? Wong kadang-kadang nek pengajian gede niku umum teng mrika-mrika. Sing jenenge esuk-esuk, sing kumpul kuwi wong ado-ado sing padha njago ngareping panggung. Wonge dhewe kur klaya bantok ngalur ngidul ngetan ngulon. Nggih mboten? Wis ngundang kiai ado-ado, sampeyane nemoni tamu ning omah metu be ora. Nggih, Bu. Kita kan ngomongi wong rembul asli, yakin. Ya, Pak ya. Asli, manengan nyong pan ngomong apa bae nyong pan ngomong ning wonge dhewek. Nggih, mboten? Siap ngrungokna siap? Ki digawe nyong pan ngomong anjuk jam 1 bongbong. Alhamdulillah. Yang calon suarga ora bongbong ya lunga los. Ya, Bu ya. Kula pan ngomong soalnya nyong pan ngomong pirang-pirang jam ya nembe jam 11 luwih ikian. Minim-minime kuwi jam 12. Karuan mau panitia wis ngomong kula bib lah 5 menit bu 10 menit. Jare nyong donga ngrenyong kon ngomong 5 menit 10 menit harus kon ngomong sisan kon balik bae wis. Nggih mboten? Lah ngomong 5 menit 10 menit sih nembe ngomong apa? Wong ki wis seprapat jam, Pak. Empun mawon nyong pan ngomong empun kayong nyong durung ngomongi wong rembul kayong durung renak. Balike nyong kowe kayong ndan anjuk ngomah dadi impen-impenen. Dadi nyong kudu tutuk tak ngomong dingin walaupun ora pragat. Ya Pak ya. Sing penting bongbong Allahumma. Bu bongbong, Bu. Bongbong. Calon suarga kowe bongbong nomor 1 kowe kunci. Terus casing musiknya insyaallah bongbong. Yang biasa panasan diademena ya kudu bongbong. Nggih mboten, Pak? Sampeyan angger lagi panasan to li diademna bongbong mboten? Bongbong. Ya lagi biasa panasan ning lor. Ki diademna ning rembul kudune bongbong. Alhamdulillah. Lah niki kula terusaken, kula tak kirane ora kesuwen to the point mawon, Pak. Ya Bu ya. Wis bahasane bahasa rembul bae wis. Niki alhamdulillah kula muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pada malam niki rembul ada satu sejarah yang luar biasa. Pembangunan masjid yang menelan dana miliaran rupiah. Duite siapa? Duite masyarakat Rembul. Alhamdulillah. Panitia kula yakin yang menjadi panitia ini harus betul-betul orang-orang yang punya jiwa besar. Panitia orang duwe jiwa besar, kula yakin pembangunan ora tutup, boten pragat. Sing dadi pokja, ya Allah. Kula kadang-kadang ngadepi pembangunan niku sing tak pikirna pokja, Pak. Pokja sing sruntal sruntul nggih mboten ora kenana wong krungu oleh ora kena krungu ana wong balik merantau nggih mboten ana wong balik merantau sruntul ana wong tas nebasna ordel sruntul sruntal. Masya Allah, ning kene anak pokja sing serundal serundul.
wonten. Masya Allah, ganjarane gede nemen Kang. Ya Allah, kula ngalem Pokja, kula waktu pembangunan masjid teng Mendik niku ketua pembangunane kula. Alhamdulillah 3 tahun selesai Pak. Niku Ustaz Jeni Tapal Jipal. Wong sing arane Mendik kuwi langka, sing arane permasalahan sekecil apapun tidak ada. Arane sampean ora percaya ditakok nang ketua panitiane Habib Soleh Pak. Tadi kaya ora kepenak dewek ngendian. Ngerti kaya kowe rembul gemian panitiane nyung ya Pak ya. Ya Pak. Kaya setuju kabeh tapi kur tinggal lunga tok. Lah niki saya itu melihat yang namanya seorang Pokja, Masya Allah, siji kudu duweni waktu. Yang kedua bukan hanya waktu, kuping, ya Allah. Manengan jan sing arane Pokja kowe kuping adem saiki ndean. Ya Pak ya. Bareng wis pragat kupinge adem, biasane Pokja kupinge mangar-mangar. Nggih mboten? Masya Allah Pak, luar biasa. Sing arane Pokja luar biasa. Masyarakat ora kena krungu, masyarakat duwe duit. Tetapi alhamdulillah pada malam niki, malam yang luar biasa, kita semua mensyukuri dengan jadinya Masjid Al-Ikhlas. Mudah-mudahan kabeh ikhlas. Allahumma ikhlas. Allahumma. Kulo pan ngomong, kulo pesen kali panjenengan sedaya, mungkin tulung atine pada disiapna. Siap napa siap? Siap nggih. Kulo percaya wong rembul iku wonge siapan. Cuman sayang wong atine wong rembul kuwi macem-macem. Ana sing atine bener, ana sing atine bocor, ana sing atine rusak. Leres. Sing balik ngaji nglakoni ana, sing balik ngaji remeng-remeng, sing balik ngaji ajeg wonten, sing balik ngaji tambah parae wonten. Komplit ya Pak ya. Kula pesen kali panjenengan sedaya, kula ya ora panasehati wong rembul mboten. Wong sampean wis ngundang PBNU, pengurus besar Nahdlatul Ulama, Kiai Haji Said Agil Siraj, panjenengan sampun ngundang Kiai Haji Iskandar Eski. Kulo namung pesen kali masyarakat rembul, wis ngundang ado-ado nggih mboten, mengko tulung angger acara grok njagong rungokna sing temenan, atine dicadungaken, ngrungokna fitwahe para ulama, balik dilakoni. Allahumma. Kula maos tunggal keterangan qala Syekh Hasan Basri. Syekh Hasan Basri iku sampun dawuh napa? Inna fasadal qulub an sittati asya. Kerusakan hati niku dipun sebabaken 6 perkawis Pak. Mengko panjenengan koreksi bapak-bapak ibu-ibu, kira-kira atine rusak apa bener? Niki dikoreksi 6 perkawis. Setunggal yuznibuna birroja'i taubah. Yang pertama yuznibuna birroja'i taubah, mereka melakukan dosa dengan harapan mampu untuk bertaubat. Pembangunan masjid, Masya Allah, singarane wong masyarakat ngerasani panitia kayong langka mandeke. Nggih mboten? Ya jujur bae ya Pak ya. Ya kita rane wong lagi ngaji ya sing jujur, wong kirane yang selamat kabeh. Allahumma. Wong masjid sing dibangun sampeyan niki besok pandadi kapal. Yu'tabil masajid yaumal qiyamah ka'amsalis sufun. Masjid niki besok ka'amsalis sufun, dadi lir kadya kapal. Niki kapal keselamatan. Cuman mengko wong sing mlebu maring kapal, faman rakiba najah, selamat. Mlebu kapal selamat.
nek sing ora numpak kapal wis aja ngarep-arep slamet cilaka nggih mboten ki kayonge mlebu numpak kabeh belih ya Pak ya numpak kabeh belih soalnya kayong ana sih Pak sing mlebu ning masjid kur seminggu sepisan wonten nggih ya kayong rata-rata Jumatan taya mangkat ning masjid hari-hari biasa tangga ning masjid pe sembayang ora ning masjid nggih mboten wonten sing kaya niku ya komplit berarti rembul kowe komplit luar biasa pan gati ortel ana pan gati kol ya ana pan gati mengkreng ana siapa bae ana dadi komplit ya Pak ya jadi kula sampean kabeh nek pengin slamet niku masjid merasa memiliki kita tidak hanya membangun masjid kita biarkan kita bangun masjid kita tinggalkan tidak riayah masjid lebih berat daripada pembangunan Pak secara fisik jasmanine masjid sudah dibangun ruhanine masjid penting Pak jasmani taya mentereng deleng masjidnya tingkat singkana katon jasmani ruhaninya masjid ini yang perlu sekali Pak. Kenapa ruhani masjid kue nggo jamaah nggo pengajian Allahumma manengan ibu-ibu sing omahe perek masjid angger sing lanange mangkat ning sawah toli jam-jam duhur aja dikirim kiraning balik nggih mboten ngar balik Pak jamaah kaya masjidnya diisi yo kaya kuwe Allahumma karena masjid sawise digawe niku ora kur sekedar digawe Pak Bu masjid penyelamat dunia sampai akhirat kenapa dunia jelas wonten dawuh Kanjeng Nabi nggih sampun dawuh Iza anzalallahu al-ahah minas sama tatkala Allah menurunkan bala bencana malapetaka minas sama dari langit sarrafahallahu an ummaril masjid Allah ngengoake bencana tersebut sangga wong-wong sing rameake masjid angger rembul wong seneng rameni masjid maka bencana angin puting beliung gempa bumi apa baik pan turun ning rembul ora sida tengok nadaring Allah minggir Allahumma men siap ngerameni masjid ya Pak ya niku mangke niki kula sampeaken nomor setunggal yuznibuna birroja'i taubah melakukan dosa dengan harapan mampu bertaubat yang kedua wa yata'allamuna al-ilma wa la ya'malun menuntut ilmu golek ilmu tapi wala ya'maluna ora gelem ngamalaken ilmune ning rembul wonten mboten jere ngaji mondok tapi ora gelem ngamalaken ilmune wonten ngaji mondok merek ning masjid besungkan wonten Mari ngomong wonten kenteng nemen ya Bu ya wa yata'allamuna al-ilma wa la ya'malun mau menuntut ilmu tetapi wa la ya'maluna tidak mau mengamalkan ilmu Masya Allah tapi mudah-mudahan anggar tang mriki kita mboten wonten Allahumma terus yang ketiga wa iza amilu la yukhlisuna tatkala mau mengamalkan ilmu la yukhlisuna tanpa didasari dengan keikhlasan mulang madrasah niki madrasah nggih kayong kebanting ya pantes belik sih Pak masjidnya kayak gue madrasah kayak niku pantes mboten niki masjid gue ibarat lumbung madrasah ibarat sawah yang ngrekicek lumbungnya ta jogrok gede apik hebat
tapi sawahe ngkip-ngkipen. Kira-kira pimen Pak? Pantes mboten? Mboten? Ya nyong yang ngerti, dudu nyong pan nyindir wong rembul, kur nyong ta cerita kur pantes boten kaya gue tok. Ya Pak Lurah nggih. Ya sing ngarane bertahap mengko tenang. Kita ngurusi kaya niki riyin alhamdulillah, tapi ya tetap dipikir Allahumma, tetap dipikir. Angger pan bangun madrasah maning kayong berat, ya bedah plastik. Arti bedah plastik modalnya setitik, penampilannya oke, bisa ngimbangi masjid. Wis ngomong bae karo Kang Jeni kae, wong nyoning mentik bae kaya kowe kok Pak. Kalau teng mentik urusan apa-apa Kang Jeni memang pinter niku, ya tak akui lah. Sing arane teng mriko mawon kula ngakui, baik kaligrafine, ngecat, sistem napa niku tak akui lah. Kayong madan pinter gue, wong rembulan madan pinter kaya gue napa. Alhamdulillah, ya lumayan gering-gering boran. Yang siapa sih ngomong Jeni lemu? Ustaz Jeni lemu ya berarti goroh ya Pak ya. Ya soalnya manengan bisa gering mawon tirakate kesuwen. Niku waktu teng Tegal Rejo niku tirakate kesuwen, dadi ya kon lemu kayo ngangel. Lah niki kula sampeyan kabeh. Madrasah penting. Kenapa? Karena madrasah niku sawah. Masjid lumbung, primen masjid depan isi, primen masjid depan kebek, primen lumbunge pan kebek ting pari, nek sawahe ora dirumat. Kalau namung pesen sawahe dirumat, lumbung disi. Allahumma wa iza amilu la yukhlisun. Ustaz ngamal, amalkan ilmunya lewat madrasah. Tetapi mari kita semua dengan dasar keikhlasan. Amin Allahumma. Mulang madrasah sing ikhlas aja mulang madrasah dermimil sahriyah baik. Ustaz jelei, Ustaz napa jelei, tapi kayongnya langka nih kene tah. Soalnya nyong ngerti sahriyah masyarakatnya sadar. Allahumma, sing ora sadar ya sacuil. Wa iza amilu la yukhlisun. Terus yang keempat, wa ya'kuluna rizqallah wa la yashkurun. Mereka makan rezeki Allah tetapi wa la yashkuruna, mereka tidak pernah mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita. Nggih mboten Pak? Pirang-pirang ya Pak ya. Wong sing mangan rezeki sing Gusti Allah tapi ora tahu syukur kalian Gusti. Sing kaping gangsal wa ma yardhauna bi kismatillah, dan mereka tidak ridho dengan pemberian Allah Subhanahu. Kurang terus duwe sawah 1 hektar kurang, duwe sawah 5 hektar kurang, duwe bojo siji kurang Pak. Memang luar biasa wong rembul kowe jujur Bu. Ya memang asli sing jenenge wong lanang duwe bojo siji ya kurang. Contone kula dhewek. Sing arane wong lanang kuwi anggere wong lanang ngomong duwe bojo siji ora kurang kowe goroh. Goroh. Dadi wong lanang kowe duwe bojo siji kurang, duwe bojo 5 ya kurang. Manengan siji be cukup alhamdulillah. Ya 5 ya kurang, 10 ya kurang. 10 kurang Pak, tetep kurang. Bangsane wong wadon Bu, ya Bu ya. Wong wadon sing ngomongaken nyong ta endah, sing lanang bojo maning ya ora apa-apa. Sing penting nafkahe lancar kayak gue ya Bu ya. Gue ya cangkem metok, ati ta semromonge aja takon. Nggih mboten? Ya Bu ya. Wanita, saya yakin ini adalah kodrat seorang wanita yang tidak ingin diduakan. Kodrat seorang laki-laki, saya yakin wong lanang kodrate selalu kurang. Egois. Wong lanang rata-rata pengen menang dewek tok. Iya Bu. Iya Bu. Karing nggih kenteng nemen.
dengan pembagian Allah Subhanahu wa taala. Terus yang terakhir, wa yadfanuna mautahum wa la ya'tabirun, mendembung mati orang jikot iktibar, angger jikot iktibar uripe hati-hati Allahumma. Panjengkelan karo tangga ora wani karena apa? Wedi mati. Panjengkeli sing lanang ora wani karena wedi. Panjengkeli panitia ora wani sebab wedi. Panitiane dijengkeli mesine bongbong karena wedi. Allahumma niku mawon ingkang saged kula sampaiaken. Niki jame wis tengah 12 luwih ya Bu ya. Nggih, pun kesel nggih Pak nggih. Ya temut-temut mawon pun. Arane kula sampeyan kabeh niki bakale mati, urip monggo sing ati-ati, yuh pada pangapura-pangapuranan. Tujuane syukuran, pangapura-pangapuranan. Enjang mungkin melalui wakil sanging panitia menyampaikan terhadap masyarakat kondisi sing bareng awal pembangunan masjid sampai akhir, sampai syukuran, sampai peresmian. Mudah-mudahan masyarakat Rembul kabeh memberikan pintu maaf terhadap panitia. Allahumma. Panitia sebaliknya siap membukakan pintu maaf terhadap masyarakat. Ini sih dari panitia kudu legowo. Soalnya sing ngarane panitia itu wakil masyarakat, nggih mboten, Pak? Panitia niku langka, panitia paling hebat langka. Panitia paling sip langka. Sing ngarane panitia itu wakil panjenengan kabeh. Angger panjenengan ngrasani panitia, pada bae ngrasani dhewek. Nggih mboten? Dadi sing wis ngrasani panitia sampean teka karo panitia njaluk pangapura, kudu njaluk pangapura, aja njaluk pangapurane benjang tengah akhirat kangelan. Wis kula pesen kali panjenengan sedaya, pembangunan masjid duweni tujuan keselamatan dunia sampai akhirat. Amin Allahumma. Aja dikotori karo dongkole ati sing ora pecah-pecah. Kadang ati sing dongkol ora pecah-pecah. Nggih mboten, Pak? Manene kita pada sing legowo, sing dadi panitia legowo, sing dadi masyarakat legowo, sing dadi tokoh terkemuka legowo, sing dadi wong sugih legowo, sing dadi wong melarat legowo, kabeh legowo kabeh. Wis balik kula sampean kabeh, balik kabeh, hati-hati uripe. Tujuane napa? Supaya kula sampean selamat dunia, selamat akhirat. Tujuan apik aja dikotori. Allahumma. Niku mawon, mudah-mudahan kathah kedike wonten manfaate. Niki yang singarane pengajian mesine kudu ditutup karo donga ya Pak ya. Walaupun mengko sawise hiburan maning. Aja kiri pada balik wis. Anjuk esuk syukur-syukur, anjuk donga terakhir esuk pragat pengajian. Iya, aja mikiri liwat wong sing gawe takir wis ana iki. Ya Pak ya. Iya, pun tenang mawon pun. Niku mawon ingkang saged kula sampaiaken, tapi kula nyuwun kalih panjenengan sedaya kanthi khusyuk, monggo sareng-sareng donga, mudah-mudahan teng Rembul niki sasamunipun masjid dados, ya, kula melu ndongaake mudah-mudahan tambah barokah. Punapa hajatipun masyarakat Rembul sedaya niki sing hadir, sedaya hajate masyarakat Rembul mudah-mudahan dipun ijabah kalih Allah. Amin Allahumma. الفاتحة بنية القبول والتمام كل زل ومأمول وسلشن ظهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة دافئة لكل جار جالبة لكل خير لنا ولوالدينا ولأولادنا ولأزواجنا ولمشايخنا ولمعلمنا في الدين مع اللطف والعافية وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وجوالبنا مع التقى والهدى والعفاف والمعتلة للإسلام والإيمان بلا منة ولا امتحان بقصة لدنا ولكل نية صالحة وإلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين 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 استجب دعانا يا مجيب الداع إنك على كل شيء قدير وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.